Aduh paman Batang cakrimanku mantong sukalana disugeng pemandang patemang ladine adat lan kumu yen wis rapto mangsa kalih angane lamun turun gatra jenenge kepatarasa lapor busana pranyata tanu jiwa ing sasolae nyata Batang cakrimanku mantong sukalana disugeng pemandang patemang ladine adat lan kumu yen wis rapto mangsa kalih angane lamun turun gatra jenenge kepatarasa lapor busana pranyata tanu jiwa ing sasolae nyata Kakang Semar. Inggih sinuwun Prabu Ndarawati. Lah anak-anakmu telu Gareng Petruk Bagong pun kula kan mlebet teng bis. Omong. Wis karepen mengarang-arang pethuk kok ya. Mboten intinipun kula nderek mangayu bagya nderek bingah mandhapipun kanugrahan Wahyu Purba sejati ingkang maknanipun santosane wong manembah lan tigene wong ngibadah kandele rasa kapitayan marang sejatine ingkang paring penguripan. Pramila saking menika tumurunipun kanugrahan menika mugi lumeber dumateng keluarga ageng Bapak Mayor Mujito SHMM sekalian Ibu Sri Wahyuni. Sumrambahipun temanten kekalih nenggih Mas Arbi kalian Mbak Nindya lan ingkang baken malih numusana dados donga ingkang kiyat lan ugi ingkang santosa konjuk dumateng pepunden kula eyang minah mugi-mugi langgeng tentrem hayu rahayu mulya wonten ing swarga.